netepi tetembungan anak pola bapa keprada. Kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ra mung mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Kok kowe Pak anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Mataku abang. Cangkemku le omong cerewet ngene iki. Iki nek ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ngandel ora ameng ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semarok kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Daru Jaya Daru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko agajul. Wis rasa kuwatir engko langsung tak gajul saka mburi bapak men nesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude ngundang Bathara Guru? Nggih. Ora dorame lho, Reng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, mengke Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya rawuh lega piro. Heeh. Kowe kono dolan sik, Man? Nggih, Pak. Bu kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbok ya. Wis mulak-malik suarane. Engko gek kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora. Kok aku ya curiga ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Gawe Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah ngomong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malah kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nang ndi? Mesti dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya ora duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya. Padhawarja sak praptamu Bathara Guru. Mastu nama Sidam Sekaring Bawuna Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki Sowan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Guru. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya nala garing ulun lomba. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah pukulun. Iya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya Panakawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru pukulun. Pukulun ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong pukulun sanes kita. Iya nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita?
Kok kowe muni kita ki kowe ulune aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Lah, kuwi modi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya. Lamun aku ulun. Oh nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambikala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah Candra Dimuka mawon? Sapa sing cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggonku kuwi kawah Candra Dimuka iki papan neraka lho, Gong. Kowe ya aja aura mati kok. Bagong pangestu wong tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggen jengan diwa lenggah. Pukulun, iya ya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten inggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong? Wekdal sacepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir? Wis ge omong, Mir. Kowe mundur. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru. Kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh, Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair tata batin aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jenengan ndika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadya ndederek dhateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong lan aku saiki mapan ana ing kene iki. Jane aku rak ming nampa penangise anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula. Bisa makarya lan entuk pangupabuga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Mongko mapane eneng kayangan. Nah, mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut Kakangne Bathara Guru, aku Sang Hyang Ismaya. Mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adiku Manikmaya ning Pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunge atimu karo anakku Bagong. Maringana ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, mara gage kowe matura karo aku. Yen jeneng aku wong tuwa kowe ora tetepungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspra le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng wae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten, menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur, syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados diwaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula. Estining manah kula menika tasih gadah raos gela, Kakang. Lah ngopo?
Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan mbok wadul karo Kanjeng Rama pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering gunung sih kulon lan pagering gunung sih wetan. Dumuli rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka kayangan. Lah kowe wis menang gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungono, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gageh tulungono srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon slaminipun kula winisuda dados dewaning para dewa, kula nuwun pangapunten. Kakang Semar tasih wonten kagol kageling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru binangun. Wonten ing Bali Martya Kunda manik aglar sangganing para Jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang kaliyan pernatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat mboten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sakmangke mboten purun nyembah, mboten purun tata krama kaliyan Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungsa kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo ganggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo soting Manikmaya. Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru menawi titah setunggal menika purun nyembah kaliyan kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejamin namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika dewaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun pirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen ngandika ngajeni dhateng dewaning para dewa. Panjenengan boten purun nyembah kaliyan Bathara Guru, panjenengan boten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kaliyan Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kaliyan pun Bathara Guru, kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lair pancen gampang, ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa bapake kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe, aku ora butuh tok labui. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek mengkon nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak meneh dhewe, Gong. Ngundak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya meneh iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita.
piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to, iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho. Kalau kaya basa Banyumas ki rak beda. Ala, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku ki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ha, ngene. Rika. Wah, malah dinggo. Ngene mawon Pukulun. Nek Pukulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalawan kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Ha milik perhutani wae tak tegur kok. Apa meneh milike dewa. Ha tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngayal ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae, kowe meneng. Kita arep apa? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani wonten dawuh. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, Tereng padha suaramu, Tereng. Mbah, ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi kelawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ha? Bagong ki landhesane siji, bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni kok? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing Kawah Candradimukha. Ora masalah. Gong, Kawah Candradimukha ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangpan ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ha ta? Mboten apa-apa, nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik. Nek kula wis iso apa jagal arep bleh sakarmu, arep keleti sakarmu, arep tongseng sakarmu. Ning Bagong ki menungsa. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Lane wis bengak-bengok ora. Sampenake dhewe. Nek sampean ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing tak wedeni apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa cerewet iki sar dadi kok ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok meng ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedani namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kelawan ulun paringi syarat ingkang kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning kok baline. Sampeyan ora menengke Dewa Ndaru, Jaya Ndaru. Rawe lantas malang kapuntung. Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to cah iki aku mulai bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung, santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati tak wujudane.
Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Esuk 2000, sore 2000, boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan embere kok ya nyicil. Oh, orang yo kan yo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandhangono. Nala gareng aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi-endi? Kowe rasane ngendi-endi, Reng? Ya. Petruk rasane ngendi-endi? Ya. Aku tak mangkat methoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki rame ngijen rene padha nggo karyawan rong bis. Mangkemu mengijen aku. Ora aku yang nggo rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Daru Jaya Daru, aku sing bakal nyogok lungguhing para dewa. Ya, sekono ngarep. Wis, Tru. Ya. Oh ya, Pak. Heeh. Ya, sing hati-hati kono. Seneng aku duwe adi sing ngene. Kowe ngomong apa ya? Ora dong. Pareng nggih, Pak. Iya sing hati-hati. Wis, lenggah sing kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Gareng seneng karo bojoku. Apa iya? Wis sok WA aku sok ngenani ya. Ngopo Reng? Ora kok. Ora ya iki wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo nggo kesibukan kok, Tru. Kesibukan dengkulmu melocot ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Iya. Ya, engko kowe dhewe seneng. Dapurmu ra, bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggaseng sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing ati-ati Bagong. Ora nyono. Jebul kok dadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badukuan pringapus. Syukur Bagong. Bumbung isi madu njabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh Giri Lusi jalma tan kena kinira. Nadan jabane agal growal-growal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng ndak sawang Bagong saya adoh medhun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepining dalumbang. Bapakmu kok kuwun supados ulun maringaken Dewa Daru lan Jaya Daru tinampi dening atmajanipun Lurah Semar inggih menika pun Bagong. Dalah. Lah menika lak gampil to, Di. Menika perkawis saking boten angel. Paduka menika kedange muti bilih Kakang Badrana inggih Kakang Semar menika kalebet kadang paduka piyambak. Tur tinemu werda saking paduka Dipanawesti Bathara Guru mila menawi atmajanipun Kakang Semar menika nyuwun supados sakmangke boten ketang sekedhik paduka Dipanawesti Bathara Guru maringaken Dewa Daru lan Jaya Daru menika kula kinten boten kawratan. Estining manah kula mapan mekaten. Lah lajeng sabab menapa paduka ngawi sangganing para Jawata, para dewa mlempak wonten mriki? Krana sakmangke mugi andadosna ing kawuningan. Sareng Bagong matur ingkang kados mekaten tumunten kula matur lawan Kakang Ismaya. Pangandikanipun Adi Prabu Bathara Guru kados pundi? Kakang Narada pirsa piyambak. Estunipun tasih kogel kagelan manahipun Manikmaya krana sasampunipun kula dados Jawata dewaning para dewa mangreh Triloka sangganing para titah mboten ngemungaken jalma menungsa nadyan jim setan pripayangan sedaya sami manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti klebet para Jawata ugi manembah kelawan pun Manikmaya
namung setunggal titah ingkang boten purun manembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya inggih menika pun Kakang Semar. Tumunten kula matur dhateng Kakang Ismaya kedah wonten syarat srananipun. Syaratipun menapa? Syaratipun boten sanes kejawi namung titah setunggal menika kedah ngginakaken tata krama sarta nyembah kelawan ingkang rayipun Jatimurti. Mangke rumiyin? Titah ingkang dipun ngajengaken Adi Prabu Bathara Guru menika sinten? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar piyambak. Kakang Rada. Ah, dalah. Ah, nika ya aeng-aeng. Lajeng menawi Kakang Semar kemawon mbok menawi sarana nglabuhi dhateng atmajanipun Bagong piyambakipun badhe purun nyembah tuwin nindakaken tata krama kaliyan pun Manikmaya. Nanging jebul ingkang boten trimah Bagongipun piyambakipun utawi Bagong boten nglilakaken menawi Kakang Semar manembah kalawan ingkang rayipun Jatimurti. Pun memper. Mergi Bagong menika sampun ngertos bilih Kakang Semar menika kadang dika werda. Tegesipun sepuh Kakang Badrana tinimbang Paduka Adi Prabu Bathara Guru mila mboten aneh. Tumrap kula raosipun Bagong menika mboten kedugi amargi tiyang sepuhipun inggih menika kedah nyembah dhateng Paduka Adi Prabu Bathara Guru mongko ingkang tinemu taruna. Tegesipun Paduka menika mboten kok ngaturaken utawi ngendikaken syarat srana ning panjenengan menika ngendhak dhateng derajatipun Kakang Semar. Lah menika mboten prayogi lho, Di. Kakang Semar menika kula warga Paduka piyambak. Kakang Semar menika kadang Paduka werda. Mila menawi saking pamrigipun ingkang raka ing Sidhi Pangutal-utal, Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru menika kaparingna dhateng pun Bagong. Menika mangke mboten badhe wonten tetembungan krimikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Namung maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kemawon awratipun ngados menapa ta wong nyatanipun tetukulan menika tuwuh wonten ing kayiwangan kathah sanget. Mila menawi Bagong menika nyuwun sekedhik kemawon tartemtu Paduka Adi Prabu Bathara Guru tentu maringaken dhateng pun Bagong. Sampun ngantos namung perkawis alit kados mekaten dipun dadosaken perkawis ingkang ageng. Kakang Rada, punapi? Malah srana menika dados pancatan anggen kula badhe ngendhak dhateng Kakang Semar Badranaya. Lah, tenan ta. Malah kedawa-dawa ora karu-karuan. Lah menapa Paduka Adi Prabu Bathara Guru wantun dhateng Kakang Semar menika dados pancatan. Menawi Kakang Semar badhe wantun kaliyan kula, malah Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru mboten badhe kula paringaken dhateng pun Bagong. Panjenengan prisa piyambak watak wantune anak-anake Semar menika panjenengan kedahipun sampun apal. Bagong ngantos nggadahi slogan kados mekaten menika tertentu nggadahi pemanggih sanes tegesipun kados pundi. Bagong menika wong gleleng, Bagong menika wong panjen wong nakal. Nek nganti Bagong terus nggawa graji munggah teng kayangan wit-witan Dewa Ndaru Jaya Ndaru disenso kabeh pripun? Lah taya kowe. Wah, Bagong niku wong nekat. Bagong dirajongi karo garek karo Petruk, sentek kayangan. Kakang Rada, punapi? Ing mekaten Bagong sakmangke badhe kula patrapi paukuman. Rataya malah tekan ndi-ndi? Semare luput, Bagonge diluputke. Inggih, kedah mekaten. Terus Bagong badhe kula pejahi. Lho, kok dipun pejahi pripun? Amargi sampun wantun kaliyan kula, Bagong boten nyawang menawi Bagong menika namung ditah kula menika dewaning para dewa. Bagong wantun nyula wetha kaliyan ingkang rayipun Jatimurti, Bagong wantun ngiyas dhateng pun Manikmaya, tegesipun kalepatan tumraping kadewatan. Boten wonten paukuman ingkang pantes kagem Bagong kejawi amung dipun cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka. Wes ora tedas, yakin. Kawah Candra Dimuka boten kuat ngobong kaliyan pun Bagong. Ngoten lho. Wong ora salah ora luput dicemplungke ning kawah menika mboten badhe mempan. Mboten badhe kobong. Kakang Rada punapi? Sakmangke Kakang Rada dawuhaken para wadya Baladewa damel risak wonten ing kadukanipun Bagong inggih menika pun padukan pringapus. Sakmenika ugi Kakang Rada. Punapi? Panjenengan teka kendel kemawon. Nuwun sewu, Di. Tida-tida sing manahipun ing Raka Sidhi Pangutal menawi kula kadhawuh sepados ngrisak dhateng papan dunungipun Bagong. Ternyatanipun saking petanganipun ing Raka Sidhi Pangutal kelepetan menika mboten kelapatanipun Bagong kaliyan pun Semar. Ning lupute Adi Guru. Lupute Adi Guru ingkang duweni watak adigang adigung adiguna dumeh dadi dewaning para dewa. Panjenengan mboten ngurmati dhateng kadang werda inggih menika pun Kakang Semar Badranaya. Malah panjenengan badhe ngendhak derajatipun Kakang Semar menika tumrap kula mboten mathuk, kula mboten rujuk lan kula mboten condong.
Menawi Kakang Rada mboten mathuk lan manggihipun Bathara Guru tegesipun Kakang Rada wantun dhateng pangaos kula. Mboten badhe wantun. Nanging kula menika kamituaning dewa. Kula menika kamituaning kayangan. Panjenengan menika menawi badhe menggok mergi tertentu kula jejekaken. Kula badhe jejekaken ingkang bengkong. Beneraken ingkang luput menawi dados pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Rada nadyan panjenengan kamituwa nanging ing dados panguwasa tunggal menika kula sanes. Lho, sanes dos pundi? Ingin dados panguwasa tunggal menika Gusti karya jagat kula lan panjenengan menika namung kinarya pirantinipun anggenipun niti priksa dhateng para titah ing mapan wonten ing jagat. Dados menawi paduka menika ndewekaken utawa mengeranaken dhateng panjenengan piyambak menika lepat. Kakang Rada punawi? Kekatan anggen kula munjat ngersanipun. Nek aku lara kowe mesti sedih. Mesti adikku sing tak tresnani kok. Nek nganti tekaning pati mesti kowe rekoso dadak mendem aku to. Heeh. Aku wangi ya. Siap. Kowe rasane wangi ra apa-apa reng mergo kowe iki wonge cacat, ta. Wis mripate kira, tangane cekle, sikile becik, arep perang ya ora trampil, yakin. Kana kowe mundur kana. Ya ora kowe ya adikku ya tak ewangi. Rasah. Wong kowe iki nek mandeng ya ora medeni. Mandeng ki matamu malah gathuk dadi siji ireng-irenge. Rekoso wis to, wis rasah. Ya semen nek kakane arep ngewangi ora apa-apa, Gong. Wah, wis jan. Engko nek kowe nganti cilik lara gedhe tekaning pati, mesti kowe ora ikhlas. Ikhlas wae. Ora ikhlas ngopo? Ndi Kakang ting mentalip ngono mbok modar ya men. Ayo wis. Ya wis. Ora ngewangi ra apa-apa. Malahane kepenak uripku. Truk. Piye iki apike? Harus ditataki. Oh, nek niat ya niat. Kowe ndek kepinginan ndek gayuan aja mung kandhek ning karep ning kakakno tekad. Mergo tekad kuwi pokoke karep. Nek wis nekat kowe dasare wis wani ngunek-unekke Bathara Guru kuwi nek cara aku wis sesuatu sing aneh lho, Gong. Ora ana wong sak jagat iki sing wani ngunek-unekke Bathara Guru kejaba ing kowe. Ha ta? Saiki tandangi. Dewane akeh. Akeh. Dewa iki akeh banget. Bathara Indra, Bathara Dana, Bathara Kasina. Ora. Kuwi Warkop. Bathara Warkop beda. Bathara Indra, Bathara Brahma. Bathara Brahma iki Bathara Dewaning Geni. Wah iya, oke ra masalah. Kudu tok simpen sik carane piye ngalahke Bathara Indra iki piye. Glut. Heeh. Bathara Brahma Dewaning Geni, maju kudu telesik awake. Ha iya. Kono ngetokke geni ora bakal temomo. Bathara Bayu. Weh, ana wae? Ana. Dewaning apa iki? Dewaning angin. Sebelah angin kontal kuwi kudu piye carane menanggulangi supaya aja nganti kalah karo dewa-dewa kuwi. Menyang aku ning ngurimu. Kowe aja negak aku ya, Mas. Ora, wis aja kuwatir. Apa sing tak gayuh kelakon kowe ya mesti bakal ngrasake penak. Aku ngempek kamukten le. Oke. Lara wong loro mati kowe dhewe ya Gus iki. Omonganmu iki sok ora penak. Lara wong loro mati wong loro. Siap. Petoke dewa-dewa. Ora gelem mundur gawe kisra, ora meneke Dewa Daru Jaya Daru. Aku ikhlas mati depani kampung halamanku. Iya. Kowe anggere muni ngono kuwi aku seneng. Aku sing deg-degan. Harus wani muni kok ora aku dhewe mangkat yo. Yo mangkat yo ora usah kok ngomong yo. Dewa sikile ora kambal mawon. Ora, ilmu hitam lho. Ilmu hitam iki kancane Wanda iki udu ora. Mancing kancane ra entuk kok entuk dhewe. Nganggo ilmu hitam kuwi omongane sapa kuwi? Takoni, guys. Sampeyan sapa? Dewa lho. Takon marang ulun. Heeh. Ulun sapa? Lho. Ulun Sang Hyang Bathara Indra. Oh, Sang Hyang Bathara Indra dasar Pranyata Bagong dalem. Sapa sing wani karo Sang Hyang Jatimurti? Ora ana. Lho. Kok ora ana pitu meneng to? Ora ana to? Ora ana sing wani karo Jatimurti to? Iya ta? Embuh, ora ana. Nek aku mangsuli omongane Bathara Guru pancen tak wangsuli. Nek aku wani karo Sang Hyang Jatimurti iki ora ana.
Sapa sing wani karo Sanghyang Manikmaya? Ora ana, kuwi ngarang meneh kuwi. Nek aku wani karo Bathara Guru pancen wani, nek karo Manikmaya aku ora wani. Gong, Manikmaya ku ya Bathara Guru, Jatimurti ku ya Bathara Guru. Oh, satu orang toh? Satu orang. Wah, ya dimaaf. Ora ngerti aku. Aku sing wani. Bagong, Nun. Kowe ngerti ora? Ora. Ngerti. Ngerti, ora ngerti kowe. Yen Bathara Guru kuwi sembaning para titah. Lah kok dadi kowe wani? Ngene, Ndra. Ben iki kowe sidane ya glete ndak basa-basanan ya terus engko nek kuwalat. Ora wae. Aku tau nguyuhi sareane ra kuwalat kok. Manjen nekat tenan. Nek Bathara Guru pakartine apik, adil tumraping titahe. Aku ora masalah, aku ora arep wani karo sapa-sapa. Cah cilik kae ya Ndra, nek bener aku wedi. Ning grango kaya ngapa, nek salah aku ora wedi. Arep derajate sundul langit, nek salah wajib tak benerke. Mergo iki suara rakyat, Ndra. Ngono. Dong apa itu? Embuh. Kok plek. Tatin mumbul kok ora. Kok pleke akeh banget. Kok mumbul. Yo, ih kowe. Hah? Dadi aja dumeh Bathara Guru ki dewaning para dewa, terus ora ana sing maneni, terus ngendak gunaning jalma. Sapa-sapa kudu manut Bathara Guru, sapa-sapa kudu manut Bathara Guru. Apa Bathara Guru tidak boleh salah? Hah? Meng dijaluki Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru, meng tanggo syarat. Lah kok Semar kon nyembah karo Bathara Guru anggepe apa? Semari bapakku, Ndra. Semari wong tuaku. Nek ana menungsa sing arep ngendak derajate bapakku, aku ora ikhlas. Aku ngewangi wong tuaku. Lho, malah wani karo aku. Aja kok kowe. Kowe iki anake Bathara Guru to? Iya. Anak nomor 4 to? Iya. Kowe kok ngerti? Menurut buku. Ngono kuwi nek sejarah aku ora ngerti wong lairmu ki, aku ora ngerti bidane sapa kok. Hah? Aja kok kowe bapakmu ki nek salah kudu tak benerke. Aku bapak kok nyembah, kok kon basa, kok kon tata krama. Ora mungkin. Ora iso. Bapak ki tuwa bapak mbangane Bathara Guru. Bathara Guru sing kudune basa karo bapak. Menggone unggah-ungguh ki Bathara Guru sing kudune nyembah karo bapak. Bapak wis gelem dadi titah, gelem dadi wong cilik, gelem dadi pamomong, ninggal kamukten kajewatan. Dipasrahke Bathara Guru kok wis dadi wong cilik, dadi pamomong, kok isih kon nyembah karo Bathara Guru. Model apa kowe? Ayo ge omong-omongan. Piye meneng wae iki? Stay. Nek omong jan mentes. Bathara Indra nganti meneng wae. Meneng wae nek terus ngampleng cilaka iki. Lu ngomong ning ora gek plek-plek malah ora apa-apa nek meneng wae terus dis ngono. Aku ora siap, Pedro. Ono aku kok. Lho, terus ngopo? Lah aku ya lunga. Ndamu mripat jenengan ngopo? Aku tekan kene kon bondo karo kowe. Kuwi apa bener Pak Kartine? Hah? Salah apa aku? Luput apa aku? Aku nyolong apa? Aku nglarani sapa? Kar dibondo kaya penjahat. Cacing tak kepidak menungsa ngolet butuh males, Ndra. Bagong ki menungsa. Duwe perasaan. Anak kowe areng nglarani karo aku nek iso bangga. Wani karo setawet dari awakmu. Ora minggat kene marganing patimu. Tibanane Petro. Sik. Sing nantang ki kowe. Kowe jare mau ngewangi. Ngewangi ning kowe sikik wong jenenge wangi iki sing kawogan temandang sik nek ra iso lagi tak ewangi. Kowe ngeperang sik engko nek karo kalah aku maju. Ora ngono tembunge. Ya baleni saka tantangan mau. Saka sing endi? Saka sing kata-katane kowe muni lho wani karo aku. Tak odene ngono gak sing ndak ora gayeng. Wani karo aku. Sing tak wedani matamu. Lho. Sebabe kowe nonton ora?
Saka kadohan rapati ketoke. Oh jiri kok. Nonton saka kadohan kok. Bathara Indra ngantem sirahku. Heeh. Pet-petan mataku. Tiba kowe. Genah. Bluk candak sirahku seret diantem cengelku diek ngono muntah aku terus. Wah. Mangan apa? Mengangin. Ora klebu napa to? Urung e. Mau candak sirahku diantil jil kontal. Aku ancang-ancang Bathara Indra wis ora ngerti wong aku aling-aling wit. Heeh. Bathara Indra teko set ngono tak antem ki. Ora kena lho. Ora kena piye? Ora kena kaya ming kurang sekilan ki. Ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilar. Kuwi ngantem ora kena. Dewa goblok. Aku mbiyen duwe kuwi tak buang. Mergane wis ngrekoso aku. Tekan ngomah karo bojoku kuwi kaya wis kena kurang sekilane. Ngono-ngono iki kepiye ta iki? Sidane tak buang aji-ajiku. Heeh to. Satonjo. Ha iya. Aku diinguro dewa-dewa. Ning jarine bapak aku tau diceritani kok. Ceritane apa? Dewa iki duwe pengapesan. Dewa iki derajate dhuwur, sak dhuwure menungsa. Heeh. Mula dewa iki ora kena digrayang nuwun sewu, mestaka tekan dodo. Oh, nek digrayang dodo mengisor kuwi iso. Mula jajalen ngantem aja nggon sirah, aja nggon dodo, weteng padha dengkul. Iki nek omong kosong lho. Engko aku maju meneh diajar ora. Nek nganti ora kena, engko nempuke karo bapak. Pokoke kene medun. Kene medun. Wuh, jos. Tenan tetep tak slentrik yakin. Antem kon weteng diek dhek ndingkluk seslenthik tuk modar. Aku arep karo dewa lara weteng maju. Ah, mati dening aku. Ngopo iki? Ayo ditutuke Mas yo. Diantem mestakane ingsun. Pecah siramu, pecah yo. Canggleleng padake anak Semar dantem anake Bathara Guru kalah. Trimo ora dadi yungkus iki. No. Nah, lagi ngampet ya. Ora males kowe. Dia nampa tenane sampean tak antem kok ora kena. Titah ora bakal kewagang sarta iso ngrayang dewa. Yakin? Yakin. Wis mantep kowe muni ngono. Wis. Apa tak anggap aku ora iso ngantem karo kowe? Iya. Yakin? Yakin ki apa? Dewa kok tak jak omong yakin ta iki. Memantapkan lho. Iya. Nganti iso ngantem aku bumi langit tangkep. Piye? Nganti iso ngantem karo aku bumi langit tangkep. Sambata legane atiku kowe. Wani karo aku sing tak wedeni apamu ulun diwaning geni ora wedi kowe paling mengetoke geni sak lumbung bantu ngono kae bu aku nyemplung blumbang genimu ora ana gunane ayo muni yo sing dadi nyatane candak aturke Bathara Guru nampa pidana candak aturke Bathara dosen nampa pidana kowe Edan aku musuh Bagong kok malah rasane ora kepenak to. Kuwi berarti arep kalah kowe. Mundur wae. Atimu ora penak to? Iya. Kalah kok yakin. Aja tak teruske kewirangan. Pecah sirahmu, pecah sirahmu. Lho. Iso mecah sirahku. Ya mbuh, pecah sing endi? Ya Nendra mau dekok kok. Iya dalah. Mati iki margane pati margane. Piye, Gong? Dara Brahma bajigur ngono. Ha ngopo? Tak inceng ndase. Sepatune dunggahke. Aku nggajul kono kena sithik, anggon aku kena akeh. Mules. Leren sik terus. Wah iya. Ora apa-apa. Golek es teh. Moh. Bareng kok golek es teh barang ora
Tulung iki ora tau mbene weteng kula tenan golekno es teh bayarono sisan. Wah. Cang nekat ora jamak-jamak ora kene. Kuwi anggere nyoro tambegan ngono wis mari. Mah. Wetenge dilus-lus. Kowe ora ukuran kok gong iki. Penyakiten iya kowe. Kok gede banget semua tuh, Gong? Mbok rasa trewet, Tru. Rahasia kok diomong-omong ki wong akeh. Mula nek kowe mlayu mau kok surane tung. Padahal klontong sapi kok. Ya ora ya. Wis, Bathara Brahma kalah. Kowe iso menang karo Bathara Brahma. Piye ora gleleng kowe? Gleleng kok piye? Maju meneh. Bar iki sapa? Ketoke ya Bathara Bayu ya ana, Bathara Yamadipati ya ana. Bathara Pathuk. Pathuk apa Pathuk? Pathuk, Bathara Temburu. Kuwi enteng-enteng sing abot dhewe Bathara Yamadipati ngono nek semelangku nek kowe dijabut nyawane. Ngati-ati ya, Truk, ngematke sing tenanan. Ya. Nek nganti aku dijabut nyawane tututi lho, Truk. Iya, iya. Nek ora tututi aku mati tenan. Nek aku mati piye? Ayo. Kowe ya sedih to? Ah sedih. Aku adimu kok. Ah iya. Mula tak awas-awasi saka kene. Nek kira-kira engko Bathara Yamadipati arep njabut kowe praetno ngati-ati lho, Gong. Heeh. Bagong aja mlayu lega. Mbah wis cilaka. Wah. Di kayak siku ayo. Wah, Petro ayo. Sandal wae. Wah, ada. Jangan lho. Alhamdulillah bener, Gong. Yamadipati iki jebul nggawa nyawa pirang-pirang. Masa? Kaya aku mau wis urip e. Lho, krasa ta kowe? Krasa. Enak ngomong kok suarane kleru nyawa kire. Wah, jan. Arep tak dol to? Ora ya. Arep didol-didol ora. Lho Yamadipati sing ngoyak. Minggir to. Arep tak apa? Jabut genti nyawane. Gong, men pokoke. Kok cabut genti mudar wae. Adake anak Semar iso njabut nyawa to iso wae anggere mlebu nggawa arit ra kekreki kabeh. Saedan ora. Balekke, Gong. Ora arep tangu. Lho. Arep dingu piye nyawa kok dingu? Saake. Aduh. Wah, caedan. Ana menungsa kok iso njabut nyawa. Iso wae aku mulih njabut. Aku kadang kala ora tak jabute metu dhewe. Lara lutuk dingonane kuwi. Kejengkit panis e. Kuwi nang anu sok aleman e. Iya, Bagong. Ayo bali. Iya. Sepatune ukuran pira kuwi? 36. Cukup, tinggal. Lho. Tinggal tak ajar. Iya. Wah, lah edan dipreteli nya. Ayo kuwi anu apa jenenge bus kape? Wah, dumeh anyar rombongan lurik. Ayo njaluk kene. Iya, wah lah wis. Nya. Ah iki tampani. Lho apa iki? Silet. Lho. Ngopo? Kuwi dikerok jenggote kuwi. Lho. Ben ngopo? Ngingu kok jenggot. Ngingu ki wedhus ben mana? Oh, ya men kowe iki senengane kok senara. Wis ana mulih kana.
Yogi kowe ya. Manik Maya. Lah kok ngliga pusaka kadewatan. Kakang Semar. Sampun boten wonten raos sabar malih. Wonten manahipun ingkang rayipun Manik Maya. Dinten sakmangke Kakang Semar keparing maringaken dhateng Atmaja panjenengan Bagong menapa mboten? Menawi mboten kula mentala bumi angus padukan pring apus mriki Kakang Semar. Sabar to, ora kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe nuruti karo karepe Bagong. Bagong ki wong srogal-srogol. Bagong ki wong kebak sembrono. Nek tok tanduki malah kowe engko kewirangan dhewe larak tenan to. Dewa-dewa kalah mungsuh anakku Bagong mergo nggonmu nuruti karo mubal babaling nepsu ingkang mbok ora iso mbok peperwekasan gawe wirangmu dhewe. Kula sampun mboten peduli. Bagong mboten panjenengan pasrahaken. Kula ingkang badhe damel bumi angus padukaning pringapus. Wah, dalah wis iki men durus bapak. Ora usah nesu manut karo bapak. Nek ora manut ndak malah ora klakon. Aku mangkel kok kaya lanang-lanang dhewe. Bathara Guru kok dumetangane papat. Ayo, gelot karo aku ning tanganmu loro wae. Lho, tanganmu loro wae piye wong tangane wis papat kok. Wis, kowe ora usah melu-melu ben bapak. Men bapak go men bapak. Terus saiki karepmu piye? Kula nyuwun Bagong badhe kula cemplungaken kawah Candradimukha. Lah aku ki wong tuane. Nek Bagong cilik lara gedhe tekaning pati, aku sing ora entuk. Aku sing ora trima. Lajeng paringipun Kakang Semar kados pundi? Dewa Ndaru Jaya Ndaru mbok wenake Bagong apa ora? Bagong sampun wani kaliyan kula. Mboten badhe kula paringaken nadyan kanthi syarat srana menapa kemawon mboten badhe kula paringaken. Kowe kandha. Saiki kowe kandha. Syarate apa wae bakal tak turuti. Aku mesti saguh minangkani syarat ingkang mbok aturke kelawan aku Manik Maya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Menawi Kakang Semar dawuh mekaten kula badhe ngaturaken syarat srana. Syarate apa? Gandeng Bagong sampun wantun kaliyan kula. Tegesipun Bagong sampun wantun dhateng pangosipun kadewatan. Wantun dhateng panguwasa ingkang rayipun Manik Maya. Terus dosane Bagong aku sing nyandang, lupute Bagong aku sing nebus. Ora apa-apa kowe kandha. Menawi Kakang Semar mboten marangaken Bagong kula buyung dhateng Kayiwangan sakmenika ngaten kemawon. Kakang Semar dados lintunipun. Ijole piye? Kakang Semar kula buyung dhateng Kayiwangan. Sawise tekan Kayangan menika Purbawasa wonten astanipun ingkang rayipun Manik Maya. Wonten ing Kayangan sakmangke Kakang Semar dados lintunipun Bagong nampi pidana saking rayipun Jatimurti. Sagah menapa mboten? Lakonane. Pak. Saya kowe aja dadi jale Bagong. Aja, Pak. Aku ora ikhlas nek bapak munggah ning Kayangan dipidana karo Bathara Guru. Ora apa-apa, Tru. Reng rasa nangis kuwi bapak sing tenanan ki ngono kuwi. Supaya kowe iki paman ndek gegayuhan terus lakone kaya sing tak lakoni ini bapak mesti yo ngiklaske. Sing jeneng wong tuwa netepi tetembungan anak pola bapa keprada kuwi ngono kuwi ya Pak ya. Wis ora masalah. Bapak ki wis tuwa ki lakune nang ndi meneh to? Kejaba ora mung mati to. Saiki ya mati, sesuk ya mati ora masalah. Adene tapuk sepatu cangkemmu kowe. Anak kok kaya ngono. Wis bareng ora apa-apa. Bagong ki omongane bener. Aku urip ya wis
pirang-pirang abad suwene nganti tekan kaya ngene kok urung ana tandha-tandha aku tekaning pati. Lah iki malah sing arep mateni aku dewaning para dewa iki rak padha karo bapakmu iki disuwargake. Ngandel ora. Bapak wae ikhlas kowe do nangis sing apa? Ya mengene wae bapak iki sadurunge mati kon ngetokke sertifikat iki cacahe pira? Kok paraimu ora. Weh, ngono lho, Truk. Kan adil dongol mlacat. Wong kok sing diarep-arep kok warisan ora. Aja, Pak. Kon duwe sertifikat 3, ngandel ora. Ditumsik, Pak, gek mati ora masalah. Bagus pancen setan tenan kok. Aja, Pak, emok, Pak. Ora apa-apa aku tak melu Bathara Guru aku ora piye-piye. Aja. Nek bapak men ning kayangan, nek bapak munggah ning kayangan aku ya tak ngetokke nek dadi dulure tuwa Bagong. Bagong tak labuhane, pukulan kula ya digawa teng kayangan dipateni kula ya gelem pukulan. Reng. Aja reng. Wis Truk, aku ya wis tuwa, umurku ya wis pirang-pirang. Wong urip lakune nang dine, kejaba mau mati, bapak mati aku ya tak mati. Wis ora usah melu-melu. Aku ora mentolo karo kowe. Aku ora mentolo karo bapak, ya ora mentolo karo kowe, Reng. Nek bapak arep dipidana karo Bathara Guru, kowe arep dipidana karo Bathara Guru. Pukulan kula mboten kantun, kula ya melu teng kayangan mang pidana sisan kula. Truk. Bagong kok ora nangisi awake dhewe ya. Uteke buntul telek kok. Wis blas ora ndek perasaan apa-apa. Gong, iki wong telu iki do nglabuhi karo kowe. Terserah. Aku kan nang njaluk. Kowe ora pengen melu nang kayangan, Gong. Ngene lho, carane mikir kowe iki do goblok kabeh. Nek aku melu nang kayangan berarti turune Semar Cures. Sing arep nampa warisan sapa? Semar ben mati, Gareng ben mati, kowe mati. Aku sing kaya raya. Cangkem kok kaya ngono. Wae aku nang omah wae. Nek nganti aku kok gagal gegayuanku mbangun niki, sapa sing dicucuk? Wis, nek pancen do ikhlas mbelani aku ora masalah. Aku matur nuwun ya, Reng. Matur nuwun ya, Truk. Matur nuwun ya, Pak. Wis do mbelani karo aku. Pun purun gak digawa rika. Pun mboten sak ditakono cemplung kawah blung modar kabeh pun. Iya, aku ngene iki nglabuhi kowe lho, Gong. Aku ya ngerti kok, wis tenang. Engko tak tulis nang tembok omahku. Pahlawanku 1 Semar, 2 Gareng, 3 Petruk. Pahlawanku. Dilukis. Wah, angel lukis matamu iki lho, Reng. Setan tenan rata-tenan. Kakang Semar. Piye? Panjenengan sampun ikhlas. Ora ikhlas sebab apa? Apa mung mati kok ora ikhlas. Mati kuwi sangkane dhewe-dhewe. Upama sangkanku saka kowe ya wis tak terima-terimake. Ngono Gareng ikhlas. Mboten ikhlas ngapa? Bapak ora ana kok kula kene anjing sambat sebut karo sapa? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas pun mang beto kula telu-telune teng kayangan. Ganti sule Bagong sawise Semar Gareng lan Petruk ulun cemplung. Apa di kayangan? Nah, mumet polisine lar nang kayangan. Gimana sampai di sana? Patroli nggak bisa sampai sana, sudah terserah, urus sendiri. Wes rampung. Siapa ya? Sowan Prabu Dasamuka wae Pak ya. Prabu Dasamuka iki kejeme ra jamaah-jamaah. Munteng wae dipateni. Jane gantran. Wis dilaka iki wis. Weh. Oh iya, Dek. Bapak iki sing ndek sedulur.
ngendikaning para sing do ngerti iki bapak iki biyen lahir ndok. Kok bapak to? Sang Hyang Tunggal ki nglairke ndok. Terus kuningane dadi Sang Hyang Guru, kulite dadi Watagok, teleke dadi Semar. Telek putihe dadi Semar. Weh. Ndok putihe, Ding. Nah, Watagok. Aku sing ngrawuh, Wah, aku njaluk tulung ya, Pak. Bapak digawa nang kayangan. Nek si Watagok ora iso nulungi bapak tak jembarke cangkemmu, Wong. Pak. Omahe Togok ngendi ya? GPS. Togok. Oke, heeh. Oh iya. Oke. Semangat. Nggone Kang Togok manem Brama kalawan rawing Ratu Agung sejagat. Ora leman lu. Ya pancen bener. Aku ki janjane lagi ngelokro. Lah ngapa? Ora kok kowe kok saiki kok aleman kok rupamu kaya gendut dalang cong waidut. Ae karang ya. Tukule rambut ki ora ajeg. Ning ya ora apa-apa malah tambah bagus. Lah iya, lah ngapa? Jarene dina iki kowe ngangseni karo aku golek bendara anyar, golek raja sabrang didadekke bendara men penguripane iki lancar. Jane ngono. Lah kok ora sida, kok malah begogok ning ngarep omah. Aku ki ora mikir karo awakku. Lah mikir apa? Prasaja wong kancamu ki ya ming aku. Nek kowe duwe bot repot ya mesti tok kandhake karo aku to, Kang. Semono uga nek aku duwe bot repot ya tak omongke karo sampean, diudari bareng-bareng. Ora kaya biasane anggere muni golek juragan anyar iki kowe mempenge ora jamak-jamak. Lah kok saiki kok nglokro iki jane sing tok pikir apa? Ora kaya biasane aku ki kok gagas impen ya, Lung. Impen apa? Impen sing ana magepokan karo sedulurku sing wis suwe banget ora tau ketemu. Kowe ndek sedulur to? Duwe no. Sapa? Sedulurku ana ing donya iki jane ming siji. Sapa e? Ya kuwi Semar. Lho. Semar kae sedulurmu to, Kok? Kae adikku. Weh, ayo. Mula kok nek Petruk Gareng Bagong ketemu aku kok le mreteli sandangan sak penake dhewe. Ayo kaya ngono kae pambegane anake Semar. Monggo Semar kuwi uripe ning tanah Jawa, kowe karo aku uripe ning tanah Sabrang. Lah kok dadi Semar ki manjing ning impenku. Lah kowe ngimpi apa perkara Semar? Tanpa kanyono-nyono kok Semar ki kaya numpak prau. Lho, ana Sumatera kok? Ora. Lah kok numpak prau? Semar numpak prau, aku ngawat-awati saka pinggiring segara. Ora nganti kanyono-nyono, prau kena ombak gedhe, Semar kendang kapracondang aku bengok-bengok. Sak seru-serune merga weruh Semar digawa dening bantering alun. Ning Semar wis ora ketok, kaget aku nangis tangi turu ngantian. Mongko ora tau ketemu lah kok dadi bareng aku ngimpi babakan adikku lanang Semar kok nganti mbrebes mili. Impen kuwi werna telu, Gok. Titiyani, Gandayani, Puspa Tajem utawa Kacitra, Kasudarsana, Kadara Dase. Impen Titiyani kuwi wancine jam 09.00 tekan jam 12. Kuwi mung wong duwe kepinginan sing ora kelakon, tegese wong lindur, wong ketonto. Upamane kepengin tuku penganggon mongko urung kelakon nganti ketonto kegawa ning ngimpi kuwi jam 09.00 tekan jam 12 Titiyani. Gandayani kuwi jam 12 tekan jam 2. Kuwi impene wong turu, wong ki nek ora ngimpi jam semono kuwi ngibarate wong mau wis bisa disebut mati suri. Oh, malah kowe ngerti. Ngerti. Lah terus
impen sing pungkasan ya kuwi Puspa Tajem utawa Kadara Dase kuwi jam 2 bengi tekane jam 4 esuk. Kuwi impen sing bakal ana maknane. Aku ngetangi gregah kuwi wis krungu kluruking jago. Lah nek ngono impenmu kuwi klebu impen Puspa Tajem utawa Kadara Dase. Kuwi impen sing ana maknane. Terus maknane apa? Lah kuwi sing aku ora ngerti wong aku ora nggawa bukune. Monggo biasane aku ki nek ngimpi mesti tak tileki nggon buku. Nek ngimpi segara kuwi ya paling ora 0. Terus nek kapal kuwi 4 ya tukunen bolak-balik. Totok mudar ora. Wong impen tenanan kok malah disambung rapet ki sing ora-ora. Lah aku ya ora dong kok. Ning saya suwe kok atiku saya melang-melang kaya ninggal jejabang tepi ning balumbang. Ku geneng apa-apa ya, Lung. Lah wong ado puruke kok kowe iki arep ngopo? Upama kowe iki tekan gone Semar, arep tetulung karo Semar, ya wis kesuwen to, Gek. Wong tanah Sabrang karo tanah Jawa ki dadak liwat segara kok aneh-aneh. Mbok ya wis, ora usah gagas sing werna-werna, gagas karo uripmu lan uripku ayo golek juragan Ratu Sabrang sing anyar terus diderekke. Wis ngono wae, netepi karo kewajibane awake dhewe urip ning alam padang minangka dadi batur sing tukang tutur-tutur karo bendarane awake dhewe yen ana tumindak sing ora bener. Kuwi kewajibane awake dhewe ora usah dadak aneh-aneh. Lah iya, ning kok atiku ora kepenak, atiku krasa ora jenak. Ora usah to gagas, wis to. Nek tok gagas terus-terusan malah ora prayoga kedadiane. Wis saiki ngene, budal kowe arep ngajak nendi, ayo tak derekke. Perkara impenmu kuwi sisihna saka rasamu. Mengko nek kesuwen kowe karo aku ora netepi kewajiban, malah ngrekoso. Nampa duka saka dewa malah ora kepenak uripe awake dhewe lho, Gok. Nyumurupi lenggah iki ora togok Cantugoro. Nah, candak kowe wae. Aja kaget wae aku sing teka, anakmu lanang anake Semar Bagong wae. Aku sowan ya wae Togok sayangku. Tak tampa wae dan kowe tambah sugih. Ya mergo saka le nyambut gawe nderekke Ratu-ratu Sabrang. Ora ling lho, lek musuh iki ngutuyul mburimu kuwi to, Gok. Ora ngawur iki Pak Dimu mbilung. Wah, iku brengos barang saiki. Slamet kowe, Gang. Slamet, Pakde. Ya syukur. Karo sapa dhewe? Lah kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pakdene. Sepisan aku tilik kawidadane Siwa Toga. Angka 2. Kowe ndedet ora kok? Kok tekan dhuwit. Kowe sandangamu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik, nyambut gawe apa wae iki ditemeni, ditenani. Mergo kuwi bakal awuh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe ming tok sepelekke arep nyambut gawe apik kaya ngapa ya rezekine bakal rendet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Tegok. Yo. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, Wo. Lho. Arep apa? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, Wo. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku ki rak kepengin bangun wewangunan kanggo srana ngundhake penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Heeh. Siwa ngerti? Ngerti kuwi papane ning kayangan. Terus ayo tak takon karo Watami. Togok. Nek awas jenenge Siwa ki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Bathara Guru ki sengitra bapak ya, Wong. Oh wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan seprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo diapusi karo Bathara Guru.
Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Wah, bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh ning nggon aku njaluk Dewa Daru Jayandaru dadi geger. Lho. Geger. Aku mungsuh apa jenenge? Dewa-dewa perang. Mulai edan kowe iki. Kowe iki mung ditakowani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho, iso menang. Ora ndelok? Ora. Wah, telat lehmu teko wae. Sono iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene kalodhangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Tri apa ta? Apa? Pusakane Bathara Guru ces Trisula. Aku melayu, Gareng melayu, Petro melayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewa Daru Jayandaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syaratnya apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek Kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewa Daru Jayandaru. Kakang Semar tak boyo ning kaya tak gawa-gawa. Ning kayangan tak cemplungke ning cawan kawah Candra Dimuka. Gareng nangis, Petro nangis. Gareng yo melu, Petro yo melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petro digawa adimu si sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang kawah Candra Dimuka wae. Tunggal piye? Wah, cangkeme kuwi. Ngono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkem kowe. Kaya torong. Torong dengkulmu tenan kok aku ora ngapu. Wah, lha hebat lho. Prayo dan Manik Maya kuwi piye to ya? Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwataka. Gandeng kowe kakangne bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresna karo bapak. Aku tresna karo bapakmu. Saiki piye carane Siwataka supaya mbelani karo bapak? Wis ngono wae. Nek Siwa ora gelem mbelani karo bapak, ora meng aku sing ora trima. Nek sak anak putuku ora trima karo Wataka, ajar dhewe kowe. Se wong sapa-sapa kok arep diamuk lho. Wis mangsulan. Gong. Apa? Aku wis sumpah sak jek jumlek wis aku semoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Milung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus kowe wae munggah ning kayangan. Wah tak suwek tenan lambemu kowe. Aku iki njaluk pambiyantuku kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sranane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu nang kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Gelem, waton aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Heeh. Iso wae. Lho, iso. Apa dianggap aku ora ndek kasekten apa piye? Wis nyenengke tenan. Tes ngono. Padake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu, Gok. Cangkemmu kuwi. Karo padene kok nyangkem-nyangkemke ora. Sagu ora? Sagu. Nek sagu toto. Carane piye? Merem. Hah? Merem. Engko nek bablasan turu? Aja turu. Merem ngampet tambegan nak cipta engko nek dadi Raden Janaka kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Heeh, aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Lah iya. Sanane nek aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Heeh. Kok tak munggah ning kayangan? Ya.
Engko nek tekan kayangan tanjine karo Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Nyeneng kenane. Jame tak peke, Gek. Aja. Anggere ngalem kok njaluk, Apa-apa arep dijaluk apa? Waduh, untune dibehel. Gleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan. Ya wis men karang yo. Karepe mbok dimu. Mbok dhewe isih berapa? Isih. Tak peke. Lho. Apa-apa arep dijaluk ora? Wis gak gawe dadi gawe aku. Tak gawe kok aja kuwatir. Wis. Apa ora gleleng nek wis ngono kuwi? Maksude kowe iki wis dadi Janaka. Mulan moro sangat jenis menyogang kamanusan. Ora aneh-aneh kok malah aku dhewe malah nek weruh rupane kaya ngono. Bagus ora jamak. Togek lah suarane ketara. Wah, jan angel nyuarake Ndara Janaka iki. Coba nyura. Togok ngono. Togek kekasaran. Togek palusen. Togek coba digedhekke sithik. Ucel-ucelen. Patunyo lho kowe. Suarane larak ngono. Togek. Ah, semono kuwi wis pas. Ndara Janaka ana Togek. Tejo mantri. Nggih. Niki Panakawan sami dibuta Bathara Guru. Panjenengan kedah nyelametaken. Iwang pikulun manik maya Togek sing wani mboyong Semar garing kelawan Petruk. Nggih. Aku tak munggah ning kayangan Togek, monggo mawon. Sing isih tiket pesawat opo Togek? Andel ora, wong-wong sembrono kok dadekke satriya serius. Ah mesti ora serius. Togek pun gak minggah teng kayangan kula wis jeleh nyawang saya togak. Iwang pikulun manik moyo ora nglepasake Semar Petruk lan Garing. Aku ingkang ora trima Togek. Tantrimanipun Raden Janaka tekun bayar 2 kali lipat. Luweh. Besar munggane kayangan ya sakaremu ora ya sakaremu. Togek wonten dawuh. Aja ngono Togek, aja jeleh. Ulun berangkat saiki. Nggih pun ngatos-atos. Togek nun. Janaka kuwi nek mlaku kudu nganggo gendhing. Ora wis iki. Iki mung arep ngrusak tatanan iki. Subuh Kasminto. Subuh Kastawa. Nalikane wah tembange dhewe. Raheng dalu wanaku sasana sirap kang
Kowe iki gerangan ya ora tanja kok, Gok. Wong Bagong kok dadekke Janaka iki rak malah kaengko ditonton kawula rak do ngisi-ngisi ndara Janaka nek konangan sing asli piye? Mbok semen mudar mbok men ora. Aku ya sugah caturan ro Bagong ora. Mesakake garo kae malah nyaruk-nyaruk lemah bleduke ra jamak-jamak. Joget kok kaya jatilan kaya ngono wis benengke wae ngono ora ana apa-apa. Kowe niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing Kawah Candra-Dimuka. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun tumindak kados mekaten. Jerjengan ndika menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lair batos kula mboten badhe wantun matur dura dhateng ngersanipun Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Kowe menehi pangapura karo aku. Lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu natohake nyawaku karo Bathara Guru ya adikku Manikmaya. Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe eneng pring ngapus. Kakang Semar sejatosipun kalodhanganing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami. Kula nanggen kula kepengin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya. Sarana saged sak pejagon kelawan Kakang Semar. Sirmu piye? Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap. Kakang Semar badhe kula sugata dedaraning para Jawata mlempertangga jiwa lan jambu dipa nirmala supados sak mangke dipun darar sarengan kan ingkang ngrayipun Manikmaya miwah putra panjenengan Ulagareng menapa dene Petruk menawi mangke sampun tuwuk nggih adhahar kang seger nggih anginum tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken Dewandara lan Jayandaru kelawan pun Bagong Kakang Semar. Pancen kuwi lair Branyatra, Mbah. Ya mimper-lemper tangga jiwa karo jambu dipa nirmala reng. Wes ora apa-apa sing penting iso dar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumraping awake dhewe. Lah iya. Sentuk lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya. Kocap kacarita. Tan Grahita kula Semar nampi pangandikanipun Iwang Pikulun Jatimurti ingkang manis manuhara. Satemah dhateng Grahita lamun plempertangga jiwa jambu dipa nirmala awas cinampur wisa racun ingkang neniwasi dupi dendahar dening Kelurahan Semar Badranaya Kelurahan Ulagareng tuwin Kelurahan Petruk anipun kadang piyambak namung betahipun panjenengan menika kepengin dados tiyang ingkang nguwaosi dhateng jagat jatosipun panjenengan menika boten nguwaosi ning sing kuwasane niku Gusti ingkang karya loka panjenengan piranti ning Gusti supados nitipriksa dhateng mubamu sing para titane kok walah kok kaya ngono kayangan kok dados reget kados mekaten awit makatenipun Adi Prasi Bathara Guru menika kula mboten sarujuk kula mboten mathuk Kakang Rada menawi Kakang Rada mboten sarujuk mboten mathuk perkawis menika kula ingkang badhe nanggel sampun ngantos ngembe dhateng Kakang Rada kula inggih badhe matur tunggak waru godhong dadap kula mboten badhe melu-melu mboten badhe garap menawi wonten menapa-menapa kula semanggaken dhateng Paduka Pramesti Bathara Guru kula ingkang badhe nanggel Kakang Rata kula semanggaken kula nuwun pukulun Kakang Rada menawi wonten tiyang ingkang badhe minggah titah ingkang minggah wonten ing kayangan kula sumanggaken ampun kejak omong kali kula lho kok ngatere nggih panjenengan ora iso dikandhani ora iso dielikke nek wonten menapa-menapa kula sumanggaken sinten ingkang wantun minggah dhateng kayangan Kakang Rada monggo dipun pirsani kemawon sinten Kakang? Kula semanggaken, kula ingkang badhe methuk titah menika. Monggo, Di.
gonjang gancing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung Janaka Arjuna kena ngopo kita satriya kok sangu watu menamit pasang Kalimantabi tinebena ngiloduni maing tang tuang bulun kuengeng ngayapun Janaka ngabiyanto ngersa paduka wangadi Pukulun ya Arjuna saka ngendi Janaka saking Sregin kok diarura kowe kok ora tumindak elek mesti ya Janaka kaya ngono Janaka model ngendi Bathara Reja sak prapta kita miring sambikala tansah cinaketing panguwasaning Gusti Pukulun wis ora nyambung apa sebabe kita sowan Pukulun mugi dados ing kawuningan wulan kepengker Pukulun dereng nyambayar kekirangan Kakang Rodo menika pripun kula sumanggaken ampun caturan kali kula Janaka kok Janaka kok debt collector iki ora ngendi sasi wingi ora mbayar dengkule atos kuwi ora Pukulun Arjuna kepiye mekaten inggih nggih apa ing dadi sebabe Janaka kita munggah ana ing kayangan sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun ya ulun tampa ndungkap angka kalih Pukulun iya Janaka kula madosi panakawan kula sapa setunggal Kakang Semar kalih Kakang Garing tiga Kakang Petruk kok Kakang kabeh iki piye iki menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan ingkang sami mirsani dhateng lelampanipun ringgit Purwosdarunadas Pukulun Kakang Semar Nala Gareng kalian Petruk menika dipun beta wonten ing kayangan Suralebaya menapa inggih kalersan mekaten Pukulun Kakang Rodo menawi Janaka nanjihaken dhateng pun Panakawan monggo dasare Janaka sing duwe Panakawan iki Janaka nek panjenengan dasya dhateng para Panakawan sing duwe mesti ora trima mesti goleki lha paring dawuh kemawon pripun lakon sejatine ora dadak ditutup-tutupi nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko Arjuna Pukulun badhe tindak pundi kok aremipun muni maknuk-nuk Janaka kok ngrungokke arem barang ki ben ora wonten pundi Pukulun ya Janaka ulun prasaja kelawan jeneng kita mekaten Pukulun sinten Kang mboten kula mboten yen to Semar Garing lan Petruk mapan ana ing kayangan samenika wonten pundi Pukulun kula sangat kangen kalian Kakang Semar Kakang Semar ulun papanake ning pinggiring kawah Candra Dimuka aduh Pukulun menawi kecemplung kados pundi Pukulun pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar Garing lan Petruk ana ing kawah sebabipun menapa Pukulun sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun lho kok mekaten Pukulun menapa dipun boten dipun talisih ing langkung permati menapa lepatipun Kakang Semar Pukulun menawi Kakang Semar percaya kula mboten trima Pukulun menawi Kakang Semar nomor kenayu kula mboten narimaken Pukulun iki kok suarane Janaka suwe-suwe kaya nduwer to iki balang ngora kok kaya tuk edan berarti Pukulun ora ta ya Janaka kok berarti barang
Pukulun badhe mejahi Kakang Semar Gareng kalih Petruk. Iya pancen mengkono. Wiladal. Menawi ngaten dipun keparengaken kula nesu Pukulun. Nesu kok dadak laporan. Jangan nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, ngger wong Bathara Guru ya luput tenan kok. Iblis lanang kuku karepe. Wah, iki jatuh kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes dadi guru nang kayangan. Pukulun Bathara Guru pakartine sak ngisoring dlamakan. Titah ora luput ora kleru. Teko arep cemplungaken ning Kawah Candra Dimuka. Aku ora nrimakake Pukulun. Sampeyan ora mbalekke Kakang Semar Gareng Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk neng kayangan. Arjuna. Apa? Kita wani karo ulun. Sing tak wedeni apamu? Ora pantes Pukulun minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulun aku ora nrimakake. Ora mbaleke Panakawan kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin. Arjuna sirnakno ora prayoga uripun ning alam pandha guntur geni guntur. Kakang Rada, nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawahi Cis Trisula mesti lebur tanpa dadi. Monggo. Arjuna kula wonten dawuh Pukulun. Tak tibani Cis Trisula. Kelakon sirna margalayu kula trinamaken Pukulun kula boten badhe ajrih kalian Cestri Amin Trisula. Kumbang ali-ali kumbang madu dan racun. Iki ketake delok suarane iki ya. Aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi. Kowe iki jane sapa to? Pukulun kula ingkang wayah pun Janaka. Janaka iki bojone pira coba? Kadah Pukulun. Sing didep ning Madukara pira? Yayi Sendroba. Sembadra Sikandri. Sri Kandi Pukulun. Manuhara Larasati, Laras Pelok, Laras Lindro. Kok kaya gamelan ora edan. Iki Bagong to iki? Pukulun sanes kula pun Janaka. Ora sandatang ngapusi Bagong to. Pukulun Bagong udo. Pukulun sampun kados mekaten. Ora ngaku Bagong to kowe. Heeh. Guajol sisan kowe. Kena iki ngampet omong ngerkasa e. Wah, trondolo. Lah entuk sandangan iki saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Mergi kula dipun dadosi Siwatami Tagak. Lah edan wis ben ngono kuwi nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Pukulun Piye? Wong atuwa kita ulun wonten wong atuwa kula wonten pundi? Semar Gareng karo Petruk. Inggih Pukulun diponton ning pinggiring kawah. Waduh, Kakang Semar. Aja kuwatir Kakang, aku ingkang bakal mitulungi kalan kowe Kakang. Kakang Semar, kowe tak tambani tak grayang nganggo tanganku. Muga-muga waluya nirmala temajati jati temal nirmala waluya Kakang Badranaya. Ngaturaken panuwun nggih Den, sampeyan wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun Ndara wis nulungi kalih kula. Ngaturaken panuwun nggih Den wis nulungi kalih kula.
Ibu sepodo-podo. Sampeyan kok prisa kula teng mriki. Google Map. Napa niku? Kakang Semar, kowe aku ngerti wae kowe nang ngendi Kakang Semar. Nek kowe kena ngopo-opo iki aku mesti entuk kabar saka kantor pos Kakang. Yo kok kaya udu yo rek. Iki kok ndara kok suarane kok kaya bar watuk to iki. Nolo garang petereo. Den Apa? ndara Apa? oh genah udu iki. Ndara kok guyune kok nganti ngik-ngik. Wah, Ndara Janaka gundule atos. Kowe kok dadi Janaka kuwi? Kakang Semar cangkeme sing apik. Iki ndaramu kok kowe. Kowe tendang modar kowe. Suarane ora pangling. Kakang Semar. Isih ketara. Kakang Semar. Tetep ketok ya, Truk. Kakang Semar. Gegeden. Slendrik. Gegeden kok slendrik ora. Aneh-aneh ora. Kakang Semar ayo padha mapan ana ing ngendi ku jenenge? Ngendi, Truk? Kok Selakanda Warubinangun. Ngopo? Kakang Semar basa. Kakang Semar ki wong tuwa, kena nggo patuladan. Ora basa karo Bandara. Dosa Kakang Semar tak sanggane. Ora apa-apa. Ngopo ning Selakanda Warubinangun? Piknik Dharma Wisata. Saedan. Wis ayo aja kokean pertingsing. Pertingsing ki apa ning embok ora arti. Sing sok muni pertingsing ki ming Bagong. Asli kowe. Ambok modar kowe ketrucut cangkeme ora. Asem. Ayo Kakang Semar ana ing Bale Marti Ukunda. Jaya Binangun Kakang. Wis ben nek konangan sing asli diajar mbok mek supaya nyatake marang Karang Kadempel tinemune suwung. Ora ana apa-apa siji wae ingkang kemliwer. Iki ana ngapa Werkudara? Wah, aku dhewe ora ngerti. Kula piyambak mboten mangertos. Lho, sapa kae? Pertemen. Ing atase sekawit wis gawe wiranging Sang Hyang Jagat Girinata. Nggone mapan ana ing Kayiwangan teka saiki mapan ana ing kene. Loh, Arjuna. Ora pantes sira darbe. Ya kuwi kanugrahan lelanging jagat lan curing bawuna lamun kita Janaka wis mentala ngerang-erang sarta gawe wiranging para dewa. Ulun paring dawuh mekaten keparingipun. Kita ingkang sekawit mapan ana ing Kayiwangan ulun mlayu saka ing Suralaya. Keplayu awit nggon kita bakal nyelametake kelawan Kakang Semar Garing apa dene Petruk. Teka saiki mapan ana ing kene, niat kita pancen kepengin gawe wiranging Jatimurti ya ngono apa piye Janaka. Toro. Iya. Ngendikane Hyang Pikulun Jatimurti iki kok nutuh keluputan lawan Janaka. Wah, iya. Ngendikane ketok banget yen to Kayiwangan ana Janaka ning kene eneng Janaka coba to Janaka kae susulan dhisik. Yo. Cetha Kayiwangan wonten tiyang ingkang mimbo dhateng rayi panengah pun Madukara. Ning ora grusah-grusuh kaya ngono to Janaka. Mengko mundhak malah salah kedaden ora prayoga. Nggo pitung. Aja waton cakepe nae dhewe. Kok ora Bu kula kepengin nyatakaken ayo karepun Kakang. Aku melu. Ngaten leres. Ngendikanipun Hyang Jagat Giri pratingkah bilih wonten Arjuna ingkang wantun ngembari kalian kula. Kok ora Bu sampunipun pambengi badhe kula kendharat Janaka menika kosek to kosek aja kesusu.
Kakang Semar ana Janaka sing mrene ngembari karo aku. Kakang Semar bakal tak kembarat. Apa? Kembarat. Ambok ke timur. Gareng mataku kelilipen gareng. Kelilipen apa? Kelilipen kewan. Mbok kelilipen pacul. Gareng yo sia-sia ro adine ora. Sopo iki Nalendra? Takon karo lho kok sik to, kowe iki Janaka kok ora ngerti karo aku iki piye to? Oh iya Dik. Iki sinuwun Prabu Sir Bathara Kresna. Wah, minggir tendangane. Kok sik Werkudara aja kesusu. Iki Janaka lho. Koko Prabu kasinggihan mengaten koko petuk. Sinuwun Kresna kok ya ora paham-paham to ya. Aku dune paham kok. Mangapunten nggih, Den. Niki pancen mbuh kula kok ora ngerti dadi kaya ngenten iki pripun. Janaka ora gelem salin. Wujud sejati aja takon dosa tak panah. Nganggo Kyai Pasopati. Mati dening aku. Apa to anggap aku ora pasok saben dina? Kok kowe nibake Kyai Pasopati. Ayo tandang ana Janaka kose wis to wis Arjuna sabar iki aku sing ngurus inggih kok ora usah kowe rasa nesu mboten Yai Kaipe kepiye Kakang Kaipe ojo ketawa aduh arep karo adine kok guyu. Wis kowe ora usah dadak ndelik-ndelikke aku wis ngerti kowe sapa. Sapa aku ayo. Lho. Tak batang nang ngene apa piye? Batangan nek pancen iso. Kowe ora Bagong to? Duh. Lho, Bagong wae. Kaya ngene kok Bagong takono masyarakat wayang kaya ngene iki jenenge Janaka. Lho lah iya ning kedadian saka Bagong sing ngomong sapa? Tak batang kowe aja selak. Kowe Begawan Durna. Udu. Ngawur wae ora. Oh ngaku wae. Pedro dalem Kresna iki maliyane Begawan Durna. Ayo diajar bareng-bareng kose. Ngawur wong Durna wae kecore ra melu kok. Wah iya. Ngawur ora. Wah, Kresna ora iso mbadar iki lak tendangane. Kose Werkudara kose. Wis saiki aja guyon, aku mau guyon. Ayo tenanan. Kowe bali kaya wingi uni. Aule bali liwat endi? Lho, le bali liwat endi piye? Aku ora iso bali. Kakang Semar piye? Kula ya ora wani. Lah sampean nuwun sewu. Wong ya ora prayitna ngoten kok. Mbaya nganggo peningal lak batin nganggo permana jati. Anak kula kok iso ngglelenge kaya ngeten iki sebabe apa? Oh lah dalah. Nyuwun pangapunten kula nyuwun pangapunten. Sepinten ngarepaken kula diagung pangaksama Bu Kulun. Ya timba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa mbah aku dadi wong ampuh. Wah. Asih prana kakekku aku ngaturke bekti. Weh, Tru. Nggoyangmu ora iki. Aku Werkudara muni asih, yang murah asih to, asih dasmu iki. Antil sisan kowe ora. Badar-badarke. Ora ana. Klawer pek ora. Ngomong senengane ngawur ora. Iya Kresna. Ora dadi ngopo? Arjuna ora dadi ngopo? Werkudara ora dadi ngopo? Sapa iki?
Iki anake sapa iki kok? Bagong kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus metingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojoe. Mung dinyanyi nek ora midak telek. Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora serangan iki rasane. Ayo ngomong-ngomong. Jangan Bagong kok dadi pakartine kaya ngono. Bagong. Ngapa? Kuwi Sang Hyang Wenang. Cah cilik ya ini klicah-klicik. Besok sekolah ora wae. Ngarep ora mlebu meneh, alasanmu met ta. Bagong pancen edan. Ulun ingkang momong lawan Bagong. Inggih Bu Ulun. Mula Bagong ora kena lelara sarta luput saka pepati merga saka ulun. Inggih Bu Ulun. Kresna wonten maring adhawuh. Manikmaya kae timbalana mrene. Inggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Bu Ulun. Manikmaya wonten dawuh Ulun. Sira jejering diwaning para dewa mboya prayitna lamun sejatine Ulun ingkang ngomong lawan Bagong. Duk nalika Bagong munggah ana ing kayiwangan mapan ngrepat kepanasan Ulun manjing sajiwa kelawan Bagong. Mula Bagong ora temama ditamani guntur geni guntur angin lan ora apa-apa ditamani cestri sula sabab saka panguwasa Ulun. Guru wonten timbalan kita ngerti Semar iki sapa? Semar kuwi kadang kita. Monggo Semar kaningaya urip ana ing jagat merga saka okal gawe kita nggon kita tumindak dura kelawan wong atuwa kita ya kuwi Sang Hyang Tunggal. Nganti Semar kelawan kadange tuwa tinundung saka ing kayiwangan tumuli kita dadi diwaning para dewa. Apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan Badranaya? Teka atmajaning Semar Bagong mung kepengin wujuding pusaka kayiwangan ya kuwi edreden tontonan kang aran Dewandaru lan Jayandaru wae. Ora kita keparengake yen pancen kita isih howel saiki ngene, ulun ingkang dadi wakiling Bagong, ulun ingkang nyuwun Dewandaru lan Jayandaru diparingake apa ora? Mbok wenehake apa ora? Ora wangsulan. Nanti Gong, Sang Hyang Wenang kaget e. Wedi aku. Oh cangkemmu ora. Ana dewa ning ngarepe kok bengok-bengok ora. Ngapunten nggih Bu Kulun. Ora dadi ngopo. Kita kuwi wong dugal kewarisan. Mekaten inggih. Menake ora? Iya Bagong, ulun paringake Sah. Oke. Pun diparingke Bu Kulun. Bagong Tampanana. Yen nganti Bathara Guru Cidra ora maringake Dewandaru lan Jayandaru, ulun ingkang bakal duka kalian Bathara Guru. Kapokmu kapan? Mangsane ora. Dicoba. Iya Bagong. Mengko dhisik. Saiki? Iya. Pukulun Bagong matur saiki ya kudu tok jupuk saiki. Bisa paripurna kanthi becik lan apik ya Bagong. Matur sembah sewu nuwun Bu Kulun. Ulun kundur makayangan. Nggih. Nderekaken sugeng tindak Bu Kulun. Iya ya Bagong. Bathara Guru ulun kundur makayangan kita tetepo dadi dewaning para dewa. Kresna Werkudara Janaka Semar bali marang Madyapada. Inggih ngestaken dawuh paduka Hyang Bagong jingkrak-jingkrak. Ha coba to. Kayu Dewandaru karo Jayandaru kok digothek klotheken tok. Nek ora Bagong ora to. Nggih Kakang Trada. Mulane kok sampun ngastu mindake mboten sae, mboten prayogi datosanipun. Kakang Trada kula sampun ndodho ing ngalepatan. Nggih, mugi wangsul dhateng pakarti ingkang sae lan tansah njejegaken wonten ing Kayangan Suralaya Adi maneh.